Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo kanca-kanca, jadi kita lagi ing salah sawijining warung ing Kabupaten Tuban, Kecamatan Semading, yaiku ing Desa Era. Derengipun tepangaken nami kula niki Renando absen selangkung. Tepangaken nami kula Dramiti Tita Justia nomor absen sekawan welas. Nami kula Mega Putri Azra Dibina nomor absen kali dosa. Oke, lasakaken pola langsung wae kene mangan. Warung Desa Era nyadiakaken masakan tradisional ingkang ngempakaken rasa ingkang enak. Warung Desa Era punika kepanggih ing Semanding Tuban. Panganan-panganan ingkang dipun tawaraken kados sego tongseng, welut, pecel lan akeh liyane ingkang enak lan sedhep. Raosipun ngresep saged dipunrasakake rasa asli masakan Tuban kanthi bumbu-bumbu alami. Warung Desa Era punika ugi nyediakake pemandangan alam ingkang asri, kanthi ijo lan adem. Saengga para pengunjung saged nikmati panganan sambil ngendika pemandangan alam ingkang sae. Reginipun ugi terjangkau, saengga samidipun rasakaken dening masyarakat ingkang langkung kathah. Warung Desa Era dados papan ingkang nyaman kangge nedha bebarengan kaliyan keluarga utawi kanca-kanca. Tongseng sumi punika salah satunggaling dhaharan ingkang khas saking Jawa ingkang nyugake rasa nyramakaken. Tongseng sumi punika gadah rasa manis, gurih lan rempah-rempah ingkang gemi dados sampun mesti nyenengake para penikmatipun. Tongseng sumi punika dipun masak kanthi bumbu rempah kados jahe, bawang putih lan kemiri ingkang nitake gurih kuah, legi lan gurih. Belut ingkang dipun goreng punika ngasilaken tekstur ingkang garing lan krenyes-krenyes. Rasane ingkang gurih lan asin. Nambah nikmatipun sajian menika. Sambelipun ngandhut rasa pedes, manis lan gurih pol. Welut kang sampun digoreng nganti garing, banjur diwenehi bumbu ulas-ulas kang pedes, asin, gurih, lan enak sanget yen langsung dipun nedha pas anget lan dicampur kali sekol panas. Nah, matur suwun amargi sampun ningali video saking kita. Sepurane yen saking kelompok kita wonten enten salah kalepatan salah ngomong. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.